Sini sangat duwe manyu kena ing citra Tanggo sang setyaki do ngambil Sandro sampun Raden Gatotkaca sedaya perkara sedaya masalah niku mboten badhe rampung nek dirampunge nganggo panmasing pikir nglirwake semeleng rasa yen sampeyan kene ngrampunge perkara nganggo jotosan nganggo bengkarangan mboten badhe iso nitikne kang sata ngrampungke perkawis ingkang panjenengan lampahi mulih kowe mak ngendika penemban Begawan Jayeng Sabdo ngeten nggih Sinuwun Bapa Raden Gatotkaca sampun wonten wadaring ucap saking anak kula pun Jayeng Resmi ingkang minangka dados perkawis Paduka Bhandayuda dinten samangke anak kula ndarbeni bebono ndarbeni ten jaluk apa bener jaluk apa mergati waton ora njaluk tumuruning lintang kang santara bulan bakal sembadari ngeten Raden inggih esuk inggih sonten sedaya boten kemangken panjenengan yen perlu wong lanang sak jagat raya saged malakrama dhumateng anak kula pun Jayeng Resmi wonten saged mujuti pamundhut kang sata pamintanipun ingkang sinebut Cupu Manik Mustikaning Bumi waton iso nyerahke Cupu Manik Mustikaning Bumi niku sing bakal di tampa pengamare dening anak kula pun Jayeng Resmi wah bagus bos bagus Panjo kala panjo yuk gumung manung siring soto kurawa kambah konggeso kami sing dicaluk Cupu Manik Mustikaning Bumi niku sing nyucap anak kula pun Jayeng Resmi kula piyambak boten mudeng kula piyambak boten ngerti Cupu Manik Mustikaning Bumi menika wujude kaya ngapa sing duwe sapa anakku calon bojoku Satu dengan pakaranku suto tekatiro kresno Marako manegara Puji sakti Tembak pripun den sampeyan ngerti ora Cupu Manik Mustikaning Bumi sing duwe sapa yen to nyatane putramu putri Jayeng Resmi ndarbeni bebono ya dene kok iki kena diarani Mban Cindhe Mban Siladan lho pasanipun Cupu Manik Mustikaning Bumi kuwi sing duwe sapa kowe ngerti ora mboten nek ora ngerti tak wenehi weruh tenan sing duwe Cupu Manik Mustikaning Bumi kuwi Batari Pertiwi Batari Pertiwi menika sinten? Ibune Kakang Bima Nrakasura. Iki mengko urung sing kasil Kakang Bima sing gagal wisanggeni. Mergo sing duwe Cupu Manik Mustikaning Bumi ya mung wah Pertiwi ini komerto.
suci timban silagan iku njaluk apa ora iso liyane cukup manik mustikane bumi yen ora njaluk kuwi tegese dina samangko ngeten lho Den sampean percaya karo Gusti Allah mboten yo aku percaya yen sampeyan percaya kelawan sing gawe urip siji mesti loro jodoh telu wahyu papat derajat 5 munggah kaji 5 iso munggah kaji tegese jodhone manungsa menika sing ngatur sinten sing ngatur sing kuwasa nek pancen niku jodhone apik sampeyan Bambang wis anggeni ora bakal kurang dalan wis anggeni entuk cukup manik mustikane bumi Bambang bisa kok loyo kaya dilolosi apa bebayune wong Kakang Gandut iki menang lawan Kakang Bumo Trapasura tegese Kakang Bumo kuwi kalah lawan Kakang Gandut Jayeng resmi dadi bojoku posike aja kerusu lekmu bungah aja kerusu lekmu seneng lho lak sepape nggih kabeh iso dirembuk timbang kuwi lho. Maksude aja banget-banget nek mung ngarepke kawan Jayeng resmi. Sebabe kok bakal gagal. Mula dina samangku omong kowe manut karo aku, lalekno Jayeng resmi, pomo kowe tak golekne prawan ngrancang kene ngono lho. Sita kaya dene perbuatan salah. Ngene lho. Calon bojomu duweni penjaluk. Aku sing bisa mujuti. Oh sik to. Aku tak omong sik. Calon bojomu duweni penjaluk. Sapa wae ora ngomongake wis anggeni ora ngomongake Kakang Bumo Trapasura. Sapa wae wong lanang iso ngrabi lawan Jayeng resmi waton bisa nyerahke sing darani Cupu Manik mustikane bumi. Kowe ngerti ora? Cupu Manik mustikane bumi iki tek sapa? Tek Ewa Betari Pertiwi kayane Eka Pertara mapane ana jroning bumi. Yen ngono ora murung kimu gandeng Cupu Manik mustikane bumi iki darbeke ibune Kakang Bumo ora murung diwehne Kakang Bumo ora mungkin kok diwehne wis anggeni. Mula dina samangku pupusen bismu bisa apa? harapan jaya dina samang tak golekne prawan liyane wae mergo calon bojomu sing dijaluk sing duweni ibune Kakang Bumo Trapasura aja susah
rasa-rasa kok bener